pidato. Nanging sadurung iku kenalaken nami kula Revaldo saking absen 13 Nami kula Alim absen 9. Nami kula Dewiansyah saking absen 11. Nami kula Fadina saking absen 16. Nami kula Calon Ardani saka absen 13 itu. Nami kula Tasya saking absen 13. Nami kula Delian Kita saking absen 3. Nami kula Kristiaji saking absen 13. Oke, langsung wae kita nak ngobrol pidato iki. Ingkang tumita ing alam donya menika sedaya saking kawaosipun Gusti Pangeran. Rana sedaya kalaos saking Gusti Pangeran mila tamtu badhe wangsul malih dumateng ngarsanipun Gusti Pangeran kasebut. Nuwun para pini sepuh-sesepuh dala pangemban-pangembaning praja ingkang minulya, para tamu ingkang sami nderek takziah ingkang kinurmatan ugi. Sumangga langkung rumiyin kula panjenengan tansah ngunjukaken puji lan syukur wonten ngarsa dalem Pangeran Allah Subhanahu wa taala. Awit saking paringipun mapinten-pinten kerahmatan, hidayah saha inayahipun saengga kula sedaya saged nderek takziah ingkang sampun murut kasidan jati inggih menika Bapak Kasimin. Salajengipun kula minangka wakil saking sedaya siswa utawa muridipun Bapak Kasimin wonten SMP Sukamakmur, Kabupaten Drengges atau Bela Sungkawa, Pralu Wawuningan kula panca sanget rumaun. Kecalan awit Bapak Kasimin menika minangka salah satunggaling guru ingkang kula sakonca tresnani. Langkung-langkung menawi ngemuti sepiten labuh-labetipun sewagi kang tansah panuntun saha panggulebetipun dumateng kula sakonca tumuju tindak kesaenan. Pramila kanthi sedanipun almarhum Bapak Kasimin kula sakonca nderek Bela Sungkawa ingkang salebet-lebetipun tandhes trenyo salebeting sanubari. Dumateng keluarga ingkang saluk nandhang sungkawa. Kula sakonca mangertos kados pundi gembiring penggalih panjenengan kapundhut kados nganti nindar Bapak Kasimin. Larat sowan wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Meskipun panjenengan tasih kepengin tinungganan, pramila lajeng boten kendhat anggen panjenengan tansah mbudidaya pados usada. Murid Bapak Kasimin waluya nanging sedaya wiranto kala wau kawon kaliyan garising podran. Mbok pilih menika sampun dumugi garising Protestan kersane Gusti ingkang Maha Besar. Pramila kanthi pepastan kalawau sumangga sami dipunakasaken arwahipun suwargi ingkang sampun marak sowan. Kanthi puji pandonga mugi-mugi sadaya amal kasaenanipun rikala susung dados amal kasaenan. Kapunten sadaya lepat dosanipun lan kapapakaken papan ingkang mulya. Jumbu kaliyan labu-labetipun dumateng keluarga, masyarakat lan bangsa. Semanten ugi ingkang tinilat dipun paringana tabah tawakal iman Islamipun saengga saged netepi menapa ingkang dados kekundanganipun tiyang sepuh dados putra wayah ingkang saleh salehah. Jumbuh kaliyan sabda Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiyang menika menawi sampun puput yuswa amanipun. Pandeg ingkang dipunbekta namung kaliyan formil 3 sepisan amal jariah. Angka kalih ilmu ingkang upangati. Ingkang angka 3 putra ingkang saleh inggih menika putra ingkang tansah ndongaaken dumateng tiyang sepuhipun. Teges para putra kalawau saged nyuwarakaken tiyang sapunipun salajengipun saged kul dhuwur meneng. Jero saged ngejalaken sedaya amal kasanipun serta ngetinggalaken sedaya kasanipun tiyang sepuh lan nindakaken utawa mendem perkawis ingkang awon saking tiyang sepuhipun. Pilih makaten ingkang saged kula aturaken mugi saged dados pamipun sakitawis daya kepirangan sakepatan nuwun aturgi sampun kebangsana. Pak Juminten jawab kula wis rong dina padha cakap semanten atur kawula sedaya kalapaten nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.